Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Putri Miratus Solihah dengan akhir NIM 196. Di sini saya akan membawakan tembang Macapat, yaitu tembang Pangkur. Mingkar mingkuring angkara akarono karenan marti siwi sinawung resmining kidung sinupa sinukarta mrih kretarta pakartining ngelmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji. Terima kasih. Selanjutnya saya akan membawakan tembang Macapat Pucung. Ngilmu iku kalakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya putya pangekese dur angkara. Terima kasih. Selanjutnya saya akan membawakan tembang Macapat Durna. Dipun sami ambating ing badanira yuda dahar lan guling darapun suda nafsu kang ombro-ombro reremo ing tiasi reki dadya sabarang karyani